Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, para alim, para ulama, sedaya romo yai ingkang selalu kita hormati, kita muliakan. Bapak kepala desa utawi sedaya sesepuh binisepuh desa Simbatan. Desa napa dusune? Desa Simbatan. Ingkang sangat kula mulyakaken sahibul hajah Bapak Saman kalian Ibu Sukarlin sekeluarga ingkang sangat kula hormati, para hadirin, para undangan yang dimuliakan Allah, lan sedaya mawon muga-muga diberkahi Allah. Mugi-mugi ngaji niki mangke angsal ridhani Gusti Allah. Al-Fatihah. Para hadirin, apa topan boten saged hadir keranten saking Malang. Teng Malang kaya mbae pas enten acara keluarga. Dadi kursine sing siji niki sing nglungguhi malaikat. Mugi-mugi hajate Bapak Saman sekeluarga betul-betul dipun barokahi Gusti Allah. Alhamdulillah niki lare-lare santri saged ngiringi. Niki soal tesik nggih, tesik liburan niki. Tesik liburan nggih akeh jajan. Kok wis pengajian. Tapi niki sewai pengajian dalam rangka walimatul khamr. Niki mangke kula terangaken, muga-muga kula njenengan sedaya khususe tuan rumah Mas Rifan Junaidi, Mbak Arum Mustika Hadi, lan njenengan sedaya muga-muga putrane sedaya dadi anak sing selamat. Selamat dunia, selamat akhirat. Terutama nih, selamat saking pengaruh narkoba. Terutama soal ini pun rawan Indonesia ini, masya Allah. Tirose Pak Kapolda saat niki nenek keluarga anak tidak tersangkut narkoba, niku termasuk keluarga sukses. Sampun sukses niku. Saking nemene bendung pengaruh narkoba niki pun luar biasa. Wong SMP niki lho pun mendem jane. SMP Surabaya. Lah niku ya pindahan teko Lamongan mriki. Masya Allah. Lah arek niku nak pun kena penyakit ngoten niku nuwun sewu. Nomor siji mesti wani mbek wong tuwa. Wis pasti niki pun. Wani getak. Malah enten sing wani mateni barang.
Masya Allah. Nomor luru. Arek nek wis kena pengaruh ngoten niku, wani nyolong. Ngerampok, nyolong, begal niku pun mergo nggih pun dadi kebutuhan. Lah nek kula kan ngombene kopi. Arek-arek ngoten niku mboten kopi. Kopi campur pecerai. Masya Allah. Nggih, makane kula matur nuwun kalian Pak Saman sekeluarga ing atase walimatul hamil mawon pengajian geden-geden. Muga-muga mantun pengajian niki rezekine dibuka kali Gusti Allah. Dilancarno kali Gusti Allah. Sadherenge ngaji monggo sareng-sareng salam dateng Kanjeng Nabi supaya kula jenengan sak keluarga niku angsal syafaate Kanjeng Nabi nggih angsal pitulunge Gusti Allah. Salame nirokno nggih. Jenengan nirokne kula sing semangat kersane keluargane slamet kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaika. Assalamualaika. Ayyuhan nabiyyu. Ayyuhan nabiyyu. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi as-solihin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa billahi rasulillah wa kulli mujahidin lillah li ahlil badri ya Allah. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli ala Muhammad. Para hadirin, Gusti Allah nyebut anak niku nganggo telung sebutan teng Al-Qur'an nih. Pertama Allah nyebut anak niku nganggo sebutan qurratu ayun. Tegese anak sing iso nyenengno atine wong tua. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dadi Allah nyebut anak niku nganggo sebutan qurratu a'yun. Anak sing pinter nyenengno wong tuwa. Niki nek enek wong tuwa duwe anak sing model pertama niki berarti wong niku wong sugih.
Senajan sawai mboten kata omai cili, tapi wong duwe anak pinter nyenengno atine wong tua. Niku wong sugih niku. Sugih sejati nggih niku. Daripada sugih donya tapi anake astagfirullah ngluwarakno atine wong tua. Sakniki niku akeh, Pak. Wong tua mati ngenes niku akeh. Mergo mikirno anak. Lah nek wong tua duwe anak sing model pertama nih, gak dikongkon salat wis salat dhewe. Gak dikongkon belajar wis gelem belajar dhewe. Malah kepengin mondok, malah kepengin nerusno sekolah. Lho niki arek larang nih. Jenengan duwe anak loro mawon sing model ngeten iki subhanallah. Sugi-sugi wong urip. Duwe anak model niki lho. Nyenengno ati, areke ya sopan, omongane ya halus kak nggo wetahi wong tuwa. Masyaallah. Kula dongakne nggih ananda sing teng jero kandungane Mbak Arum niki. Muga-muga dadi anak sing soleh solihah. Soale cek meteng ae wis disyukuri kaya ngene. Lho, ayate niku jelas, la in syakartum la azidannakum. Sapa sing mensyukuri nikmatku, jare Gusti Allah tak tambah nikmate. Nikmate anak niku mboten kok terus bojo metengan ngoten mboten. Sing lanang gebres meteng maneh, dilangkai meteng maneh. Mboten niku anake nggih mungkin gak patekake tapi masyaallah. Oh, bahasa gampangin ku nglegakno atine wong tuwa. Nah, niki mergo arek niki disyukuri. Sakniki lho disyukuri pengajian, kosidan, wau enten sedakoan. Ampun dahar kabeh niki. Lah kula sing durung. Lah dadi wong sedakoan slametan ngeten iki. Sampeyan aja takon ngeten. Ngoten niku Kanjeng Nabi napa nggih nglakoni? Padha gak ruwe. Wong aku ya waktu jaman Kanjeng Nabi ya dereng urip. Lho, Pak soal e sakniki niku modele ngoten. Gak ono ajaran walimah hamil hamil dislameti gak ono. Lho, umpama ono apa ya ro. Umpama gak ono ya gak ro, ngerti to. Sing penting alhamdulillah. Lho, bojo iso meteng niku wis alhamdulillah. Enten lho mboten wong gak iso meteng. Kata sampe sing lanang bundas dengkule. Gak meteng-meteng. Wis teko ngisor, teko dhuwur, teko iringan. Gak meteng-meteng. Nah niki Mas Rifan niki termasuk wong lanang cerdas niki. Iso ngetengi sing wedok. Lah kudu disyukuri. Ngoten lho. Soale sak niki niku kathah wong ngomong, pokoke nek Kanjeng Nabi gak nglakoni, gak oleh dilakoni. Saiki tak takoni, Kanjeng Nabi waktu haji niku numpak bis napa numpak pesawat napa numpak unta? Numpak unta. Dadi wong haji-haji sing numpak pesawat dosa kabeh. Wong Lamongan jajal budal haji kok numpak unta, teko babat mencret untane. Mate. Aja ngono, mbakas iku aja ngono. Apa kok Kanjeng Nabi gak nglakoni? Gak oleh. Wah. Kula niku dhisik nate enten kiai tengene Arafah niku pidhato. Nggih, tendane niku jejer nggen kula. Lah jamaah kula niku kan 8 bis. Jamaah kula niku tiap tahun 8 bis termasuk tahun ini badhe perangkat. Lah, jamaah iki andake namung sak bis. Cerwah mati bawanterno. Nggih krungu kabeh jamaah kula, saudara-saudara. Ini haji mahal saudara-saudara. Waktu terbuang lama saudara-saudara. Kalau hajinya enggak sah percuma saudara-saudara. Aku wis krasa iki mesti ngantem arek iki.
Orang haji harus persis Rasulullah. Kalau enggak persis Rasulullah itu batal hajinya, percuma. Kalau wis batin itu mesti ngantem ini. Makanya, wis tau harus bla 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 bla. Jamaah kula kan ngrungok nih. Enten sing takon kula, yai. Hajine awake dhewe niku persis Rasulullah napa mboten? Tak jawab, mboten. Loh, astagfirullah. Dos pundi ya? Dosa niki sampeyan tanggung jawab. Lho iya tanggung jawab donya akhirat. Lah kok mboten persis? Gak iso. Sampeyan tak takoni. Kanjeng Nabi ku zaman yang Arafah, gak ono tenda. Jadi nak kepanasan niku yup-yupan untone. Jadi nak untone ngadeg ngene, srengenge teko kene Kanjeng Nabi sebelah kene. Kok nak untone, kok nak srengenge liwat untone, kok nak sing kene Kanjeng Nabi pindah rene. Jadi gak ono tenda. Jadi nak kepengin persis Rasulullah tenda sang Arafah bakaran kabeh. Ngomong bid'ah dosa kabeh. Meneng ya re. Boten diseneni, ya dibeleh awakmu. Gak trimo diseneni dibeleh. Jadi nganggo tenda iki gak persis Rasulullah nak kepengin persis yup-yupan unta. Golek unta diuyui bathukmu kok. Meneng ya. Akhirnya takon mana? Lah niku ceramah yang ngoten ya takon kiai ini aja takon aku. Karpe ya apa iku? Persis Rasulullah karpe ya apa? Lah nek persis Rasulullah awakmu mangan pop mie dosa. Rasulullah gak nate ngemplok pop mie. Wis entek pira kon? Entek telu ya dosa kon. Rasulullah gak ate pop mie. Apel-apel barangnya dosa kabeh. Meneng ae lah ya nopo karepe lho takono kiaiku aja takon aku nggih tibake mboten persis lho nek persis tambah soro terus tambah soro kale tenda kale numpak pesawat kon rene numpak pesawat tambah dosa nemen kon kudu numpak unta Kanjeng Nabi numpak unta meneng akhire terus tak bisi ngene lho maksude kiai mau. Nak haji ku melo aku ayo cok melo Imam Hambali ngono. Karepe iku ngono. Melo Imam Hambali dosa kabeh malah. Walah ben payu kabeh ihane to iya. Kan biasa. Kecap iki kan mesti nomor 1 gak ono kecap nomor 2. Makane sakniki niku titik-titik ngoten Pak neraka ngono. Wong salat lu dilebokne neraka sakniki. Gak cocok mbek pendapatin neraka. Wududu. Kaya dadi panitia neraka. Lah iya wong nyelameti syukuran hamil ini ya dilebokne neraka. Wong gak melok metengi wong lebokne neraka. Sing ngetengi nak ya caci, Cak Rifan niki ya. Wong niki ya slametan gak njaluk urunan. Mboten sih. Duwe-duwe dhewe ni. Lah nggih kula sampeyan niku makane dadi wong Islam sing hati-hati. Nggih, mboten usah melok sing model-model macem-macem masyaallah. Saniki niku pun musim katoke kudu cingkrang. Ngono gak cingkrang neraka. Terus mulai kasih jugo katok lho sapa jenenge? Ya gak ngono to, Bro. Sing bener, sing katoke cingkrang bener sebab katoke dhewe. Lah sing gak cingkrang ya gak usah dilok-lokno wong tuku-tuku dhewe. Sing salah sing gak katokan. Lah. Gak katokan Jumatan. Imame sujud melok njentit. Lah. Allahu Akbar, sing mburi astagfirullah. Jadi sing mburi wow keren. Sebelahnya melok ndelok ulala. Ya gak sida salat ndeloki pelem ngarep iku. Loh, niki ulap lho. Mboten nenteni ibu-ibu ten. Wong lanang. Lah. Lah iki sing tukang ngogrok-ngogrok pelem iku. Dadi uang niku beda pendapat boleh, sing penting mboten usah membenci. Ngoten lho. Mboten usah membenci ana wong syukuran, hamil syukuran, kok lahir napa akeh kawan syukuran maneh. Wis sembarang syukuran gak apa-apa. Wong sing syukuran gelem.
Nah, dadi anak niku enten sing disebut Allah Qurratu Ayun, nyenengno atine wong tuwa mergo pancene mulai hamil pun disyukuri. Nomor loro, anak niku Allah nyebut anak niku fitnah. Fitnah niku maknane nggodho. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Niki surat Al-Anfal ayat 18. Ketahuilah manusia, sesungguhnya hartamu, anakmu bisa menjadi musibah dalam hidupmu. Jadi sing dilingno Gusti Allah niku pertama dunyo. Ojo dikira Pak, wong niku nak sugih mesti bahagia, perkepek ka. Mboten jaminan. Sampeyan rungokno berita Jakarta, sapa sing kecekel KPK? Wong sugih. Enten wong melarat kecekel KPK. Apa ini sih di KPK? Masa batul putu ya kena KPK? Yang putu ngono ya? Gak mungkin. Makanya dunia niku gak kabeh nyeneng no hati. Ngerti lho? Sing kecekel KPK, wong suge-suge. Lho nak ngerti nge melarat mawon ya, tambah remeh. Wong suge kurung bahagia kok jaluk melarat. Terus pun dicarane supaya suge tapi bahagia, gampang. Namung siji tok syaraté, aja medhit. Pengumuman, aja medhit. Wong medhit niku masya sugih asli wong stres nih. Muga-muga wonge gak teko nih. Ki nek wonge teko mesuh nih. Kiai dobel. Syukuran kami lo bahas ngono. Ya saya enak aku sing ceramah aku. Bangun lo bangin ini mbak kami lo nyangon ya. Soalnya wong medit ini aku nak dijak rapat. Usul tuh mbak. Gak nyumbang. Gini mbak. Lah survei membuktikan. Rapat masjid usul tuh. Gak nyumbang. Bagaimana Pak? Apa ini masjid harus diteruskan? Setuju. Wah, sing setuju sing medhit iki. Harus diteruskan, harus ditingkat. Wah, dananya Pak. Lah, iku sing gak ono. Iki bahasa Arabe al-gedabrus. Gedabrus. Mangane nek-nek wong sugih medhit sampe delok. Uripe gak iso ayem. Wis tak maso salate tekun gak iso ayem. Sebab wong medhit niku kagetan. Ana RT liwat nggo stop map kaget. Padahal niku RT katene metu kopi ni. Jare sing medhit astagfirullahalazim. Sumbangan maneh. Bacane wong medhit niku kaget. Ngaten niki sing medhit mau wis mesu. Gapopo mari ngene tak tinggal muli. Aku gak kenal wong kene. Mangkane wong Islam niku nak bangun masjid gak dadi-dadi. Napa? Didungani tok gak urunan. Senes sampean nggih wong-wong niku. Sampean ya wong ya. Ketua panitia pembangunan niku ngejak ndonga tok. Nak Jumat nanti. Para hadirin, monggo sami-sami berdoa, mugi-mugi masjid niki enggal dados Al-Fatihah. Jare malaikat tekono semen blok. Pateka pateka toa, mari pateka urun. Kapan jadi ni di pateka? Mangane wong medin ku gaya ni koyok wong bahagia. Padahal ku wong stres ni, wong medin ni. Solat yang ngentek nonggun. Allahu Akbar. Padahal mung medine kaya setan wong iki. Allahu Akbar. Jare malaikat iki menit tak idoni dhisik dhewe. Salat ae kaya ahli swarga, kelakuane medit kaya setan. Kita itu mriki enten wong medit nggih. Lah acur acur
Jare sing medhite kiai gendenge dirungokno. Gendenge lari sik kakaroan. Apa meneh waras. Wis ta sampean sing medhite mesti gak iso ngalano kiai gak iso. Lho, sampean takon Mudin. Apunten, niki Mbah Mudin enten? Lah, takon Mbah Mudin. Ngedusi mayit loman mbek medhit iku gak padha. Lah, gak percaya takon Mudin. Hawane maksudku hawane. Hawane teng ati niku gak padha. Nak sing mati niku wonge loman, sugih loman. tukang nyumbang ngoten terus mati. Mbah Mudin niku mboten enten sing ngongkon. Ngedusi mbek ndonga. Ya Allah, niki tiyang sae Gusti. Amale kuat ta Gusti, muga-muga disepuro dosane. Ga ono sing ngongkon Mudin muni ngoten iki. Ki muni-muni dhewe. Ya mergo ngerti amale niku kathah. Lah anak sing mati medhit. Sampe ninceng nak pas ngedusi ngoten. Mudin niku gregeten ya. Ngene akhir ya mati tak. Ngeduse mbek ngetaki tapi gak omong-omong sampean. Jalu sumbangane angel tak. Ayo nak wani tak. Maite ya mau meneng ae. Mboten nek terus aja ngono po Din Din. Jare Mudine tusi umek tak dipeng pisan kok. Mboten padha. Hawane teng atine lho mboten padha. Mangkane masyaallah iman wong sugih sing medhit niku iman. Saestu iman. Nak melarat medhit pantes lah, Pak. Sotako opo kadhi opo-opo. Gusine ati sotako. Ya gak duwe ya wis sotako tenaga, sotako donga wis ngoten tok paling-paling. Lah sing sugih-sugih niku butuh sedekah rezekine. Mboten lho. Mboten nak melarat. Kula niki pun meniteni, Pak. Meniteni niku menengeri. Wong sugih sing loman niku kanca-kanca kula pengusaha niku tuwa Mbah Sugih. Kula gadah kakak niku sebutane Haji Saimi Saleh. Niku karyawane 40.000. Lumane masyaallah mboten tambah melarat nungkoni pabrik sing tutup-tutup pabrik Cina sing gak kuat diturku kalih mas kula ning namine Haji saya misale mboten nenten wong sugih loman terus melarat mboten nenten sing garai wong cepet melarat semene eling-eling nggih siji tok gendaan lah acur gendaan. Mboten nenten gendaan barokah ning mboten nenten. Mosok ana wong arep gendaan terus ngopo kabeh ceweke, Dik, sebelum kita gendaan, mari berdoa dulu. Mudah-mudahan gendaan ini barokah. Jare mulai kata antem lambemu. Gak mungkin. Mangkane wong loman dermawan niku mesti rezekine tambah barokah. Gusti Allah ngelingno donyamu iki iso nggawa musibah. Nomor loro, anakmu. Anakmu ya iso nggawa musibah. Ngapunten nggih. Niki cocok no mboten lambi kula niki sampe cocokne teng masyarakat. Nek ene wong sugih loman, rata-rata anake niku duwe derajat. Rata-rata cuwerdas nggih duwe derajat. Tapi nek enek wong sugih itu medhit. Niku rata-rata donyane sing ngentekno ya anake iki. Rata-rata bapake mati, mboten dislameti malah donya didol. Dingi main biliat ngoten bola sodok ngene. Pertama sodok susu dhek dhewe sing nyodok. Lah Masya Allah pun roto-roto ngoten. Mergo ayatnya jelas wa'lamu annama amwalukum donyamu wa auladukum anakmu. Niki gandeng nih. Nak awakmu duwe donya loman, anakmu duwe derajat.
nak anakmu duwe donya loman, anakmu duwe derajat, nak anak donyamu akeh medhit, anakmu sing ngentekne donyamu. Wis mboten iso dihapus niku Quran. Mangkane ya Allah, muga-muga nggih anak kula panjenengan sedaya dadi anak sing saleh salihah. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ingkang terakhir nomor 3, Allah nyebut anak niku nganggo sebutan adun. Adun niku maknane musuh. Sampeyan tingali surat At-Taghabun ayat 14. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman, inna min azwajikum wa auladikum aduwalakum. Sak temene diantara istrimu dan anak-anakmu itu ada yang menjadi musuhmu. Fahdharuhum, hati-hatilah dengan mereka. Jadi Allah ini pun ngiling nih, bojomu ini ya isok musuh, anakmu ya isok dadi musuh. Makanya kadang-kadang mboten heran nek wong lanang istilahe kalah mbek wong wedok nek enten. Biasane sing lanang gapete lemu, biasane. Kuru. Ya apa wong digetak ya mbek sing wedok. Moro sarungan tok sing wedok ngomong gak usah. Langsung puret. Puret terus nyingkre mbek rokokane pojokan omah. Denger kayak tikus nyemplung got. Akhirnya moro maneh. Sing wedok ngomong gak usah. Tak kibeng kon kok. Sing lanang langsung meriang. Loro meriang. Wong wis sarungan tok e gak usah. Pancene enten ayate. Bojo wani wong lanang niku enten ayate. Dadi nek sampean kebetulan lho duwe bojo wani, sampean berarti sedang menjalankan ayat Allah. Ngoten lho. Dadi nek dilokne tanggane, Mas, bojo sampean kok wereng, awakmu karek nyawange nyerocot ta. Aku iki nglakoni ayat. Nglakoni. Wis dongakno sabar ya aku. Lho pancen niku nglakoni ayat wong ana ayate. Cuma nggih ngusakno ya. Watu diseneni. Jam 2 sing lanang watuke kumat. Mari ndelok bal-balan delala sing dijaku kalah. Watu. Jare sing ngetok watu maneh. Bengi-bengi watu ae tak gowak pisan. Sing lanang meneng. Watu dikapakno, timpet. Timpet. Hop, pangap mana? Hop, akhirnya metumbuh di pret. Kalau ni jani yang ngusak, no, wong lanang sing wedi embek sing wedok no sak no. Tapi wong ono ayati ono pemane. Ibri pun maling, ngesak no ya. Lho nak kula teges Pak wayahe ya njaluk. Ayo wayahe. Lho dadi Allah niki mun ngelingne bojomu iki iso dadi musuh. Sing berat niku sing nomor 2, anakmu iso dadi musuh. Makane mboten heran enten berita TV anak mateni wong tuwa. Wong pancen enten ayate. Anak belek bapake ngenten ayate. Teng mak tengene Madiun niku enten arek ngantem bapake nganggo boto, Pak. Ndase bapake koprok mepro tok, Pak. Lesur tek mati wis. Mati wong embek boto, embek begetel nggih gak apa-apa. Dadi Masya Allah. Lah sakniki pertanyaane ngeten. Dos pundi Pak Yai supaya anak kula niku nurut, anak kula niki manut, anak kula niki dadi anak sing saleh lan salihah. Siji. Yok napa yak napa kula sampean wong tuwa niki aja
coba sendungak nuana. Saestu ni, wis tah maso sampai suwi bu pokok mari solat. Wis ojo ndungo liane kecuali nomor siji ndungak no anak. Saestu ni, sampean sugih nopo gapate duwe sing penting anak nomor siji. Didungak no, menawi jenengan purun nganggo donga surat Al-Furqan ayat 74 wau. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Nak iso. Gak iso nganggo basa lamongan ae. Ya Allah, anak kula mugi-mugi dadi anak saleh salihah po. Niku ujian muga-muga lulus po. Mari ujian niki asal pekerjaan po. Wis po apa? Pancene wong Lamongan tanggane Surabaya. Gak usah arep ndonga niku nak gak iso lho, Pak. Daripada sampean kleru tambah gawat. Mu anake ujian bapak engko wetu maca donga, tiba donga mayit. Lah. Astagfirullah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fihi wa'fu. Jare malaikat terus noji. Sesuk tak tekek situ-situ anakmu. Jadi donga niku gak mesti harap. Mae donga ya salah pisan. Ngarep ujian wacana donga mlebu WC. Allahumma inni a'udzu bika minal khubusi wal khubais. Subuh mencret. Jare anake, "Mak, gak kleru dongane ya, Mak." Apa oleh? Lah kok mencret, Mak? Wah, salah pasang le. Wong donga WC diwaca. Mangane donga niku sing penting sing dijaluk Gusti Allah. Masuk gak arep gak apa-apa. Asline ndongakno anak niku nak cara Kanjeng Nabi lho. Justru nggih kaya ngeten iki. Mas Rifan ngeten iki wayahe wah gencer-gencere donga niki. Mergo arek cek teng jero kandungan. Malah sing bener niku nggih sadurunge meteng nika. Waktu menanam benih nika. Gak langsung nyengklak ngono. Makane arek sakniki rempes-rempes wong bapake gak kemu gak opo. Nyengklak langsung. Didungani dhisik bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaiton ma razaqtana wa qina adzabannar. Apa lagu mbawen dino. Gak kena isu sore. Peruput tae. Lha nak mboten apal ya napa ya ilah iki sing repot. Yang ngarepe bojo kapal. Allahumma. Aduh lali dik. Allahumma. Jari sing itu ayo suwene. Wah mok. Purut. Nak gak apal. Nganggo donga Jawa. Mboten napa-napa. Bismillah. Sing penting ana bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun mengonoan muga-muga dadi anak saleh salihah. Mulai. Gapo. Wong Lamongan ae gaya-gaya. Lamongan simbatan pisan. Wis ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun mengonoan. Cuma aja banter-banter. Sebelah omahe tangga e. Jare tangga kurang ajar arek-arek. Ya wis kalem ngono ae yen jero ati ae. Sing penting sing dijaluk Gusti Allah. Dadi nomor siji anak wajib selalu didongani. Sak dablek-dablek e arek, Pak. Pokok entuk tetesan dongane wong tuwa yakin akhirnya dadi anak sing entuk hidayahe Gusti Allah. Saestu pun sampean kudu yakin niki. Wis aja putus asa ndongakno anak niki. Nomor loro kula sampean wong tuwa niki aja pisan-pisan benci anak. Masyong godho kaya apa aja dibenci. Sebab niku mesti lakoni anak sampean. Lakoni anak niku mboten padha, Pak. Enek sing mulai cilik ndawablek tuwek-tuweke dadi anak sing nyenengno wong tuwa. Kathah ngoten iki. Sampean sing Pak Haji Bu Haji niki nak nate ngrungokne suarane Syekh Sudes.
Sutes Abdurrahman imame Masjidil Haram sing paling enak. Niku cilikane tau bablek ning. Cilikane niku. Saiki lho dadi imame Masjidil Haram. Duh, ngoten niku mesti enten critane. Makane kula sampeyan ojo pisan-pisan benci anak. Misale lho anake nuwakal terus diusir, ojo sampe minggat to kon. Setan niku. Anake jawab bapak gendruwo. Mak kuntilanak. Berarti sak omahe setan kabeh. Aja dibenci. Wong niku lakon are. Lakon niku gak kenek sakmono. Nggih napa ta? Awale niku sampeyan delok sinetron-sinetron niku. Lakone mesti sak durunge dadi wong hebat niku lakone mau macem-macem kok mburine lho dadi anak hebat. Kabeh niku duwe lakon. Masya kula niki lakone masya Allah. Sampeyan nek ro cilian kula malah mutah pek ngrungokne ceramah kula. Nyomolongan kula niki. Nyomolongan adik masal. Gak kena dituturi kula niki, ciliane. Jadi misale kula niki nak mangan warung, mesti nyolong kula niki. Ciliane dise. Jadi nak tempe niku mesti tak rangkep loro, telu ngoten. Tapi nak ditakoni ngomong siji. Lah bakule niku arepe nuduh gak wani. Tapi gak nuduh iki mau sak piring rada akeh kok entek loro arek. Sing lucu nggih, manten ngoten kula mondok teng Jawa. Mari mondok mulih nggih ceramah kula niki. Delalah bakul tempe niku sik urip wong ini. Kula teng podium teng Sumatera Palembang mriku saudara-saudara assalamualaikum ki ambake ngwadeg tempe ku balekno. Langsung medun aku isin. Lho, mangkane lakone anak niku mboten padha. Sampeyan anak dititipi Allah, anak sing godho. Ngene iku lakon. Ojo dianggap nakal, ojo dibenci. Niku lakon. Ngoten lho. Bunda, mesti waras-waras pokok kenek dongane wong tuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Bye.
bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja, bukan pula dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu juga. Allahumma shalli ala Muhammad. Ingkang terakhir, Bapak Ibu, menawi kulon jenengan kepingin anak itu di anak soleh, solihah, sukses, wong tua niku kudu siap dadi contohnya anak. Dadi contoh nomor siji niku wong tua. Sanes guru teng sekolahan, guru niku nomor loro. Guru sing pertama niku nggih wong tua niku. Dadi nak kula jenengan kepengin anake salat, wong tuane kudu salat. Aja ngomong kon tok nggowo tahe tok. Bapake katokan kula. Salat cilik-cilik gak salat maghrib TV kwaplok pisan. Salat. Wah anake jawab, "Bapak sekedhi yo gak salat." Bapake kaget ngawur ae, "Bapak dhisik waktu cilik ya salat." Saiki wis gedhe kesel prei. Anak melawai memuni bapak sodrun. Jadi sing sodrun itu wong tua ni. Makanya alhamdulillah masyarakat mriki muko-muko termasuk masyarakat sing ahli solat. Ge, masjid itu mudi mriki. Beko ge, masjid ini ku nak subuh ge penuh, penuh nyamuk Wong Islam ni ku bodoh kape pak. Surabaya ini masjid gede-gede api-api makmumnya subuh ini limo kipas angin wolulas dinyalak pes makmumnya luruh dok tuwek kabeh akhirnya mulai mencret masuk angin sing adzan ya tuwek itu Allah Akbar, Allah Akbar. Kata kau unuk-unuk tuwek mana? Jadi ya wong loro tok imam itu tuwek, makmum itu tuwek. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmum siji tuwek. Amin. Situ ada angop mari delok bal-balan. Ngono nyang teras omong-omongan, wis tuwek kabeh wis kaji kabeh. Jere makmume, ya apa jikane wong ci? Jare imame mboten napa-napa masjid wong loro. Masjid kuwat dhewe wong loro. Lah iki besok nek aku sampean mati sing ngramut sapa, Ji? Jare imame nggih sadurunge mati didol dhisik. Nah timbangane gak ana sing ngramut. Yang arepe masjid tulisane dijual. Sing arep nuku sapa? Tawakno Cina nek gak gelem. Kok tukunan kok masjid nganggur kok wedhe kok jere Cina haya ini ulang pakai mana ada masjid ditol gak apa-apa kok nganggur haya kami ulang beli masjid takut kualat gak wani niku masjid bacok arek-arek banser mangkane masjid dibangun tujuane kangge salat jamaah. Ah, insyaallah desa niku pokok jamaah tertib, jamaah istilah makmur, mesti rezekine ya makmur. Wis yakin niku, sampean coba. Sampean sing rumangsa golek rezeki angel niku beke lho, kurang rutin jamaah teng masjid beke lho. Lho nggih dadi wonge aja sambat wong tok. Sing sampean sambat lho padha sumpeke. Sambat niku nyang Gusti. Ya lewat sholat niku, ngoten lho. Pokok jamaah wis yakin rezeki niku lancar. Pun ta sampean coba wis ta. Wong niki lho gak bayar. Masa jamaah bayar nang mboten sih. Masjid yo buka terus, masa Ramadan tok buka. Nggih buka terus saking jamaah niku ngrewekno kadang-kadang.
sana sampean wong-wong niku. Sampean ya wong ya. Muga-muga masyarakat desa Simbatan niki dadi desa sing barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا يا الله مقيمكي بارو مستكهدي Senantiasa diparingi selamat, sehat. Ya Allah sampai melahirkan dalam kondisi selamat, sehat. Bayinya selamat, ibunya selamat, keluarganya Mas Rifan dadi keluarga sing barokah. Barokah rizkine, barokah masa depane, barokah usahane, barokah nasibe, barokah dunyo, barokah akhirat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu muwaffiq ila aqwamit tariq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.